Kematian iku pintu gerbang. Para sedulur ayo waspada, kabeh manungsa bakale seda. Sapa kang bejo mlebu swarga, sapa cilaka mlebu neraka, sapa cilaka mlebu neraka. Nalika kita urip ing donya, aja kabujuk hayatud dunya. Sapa kabujuk hayatud dunya, ing akhirat bakal sangsara. Ing akhirat bakal sangsara. Hayatud dunya penipu sifat, kita aja katut ing pambujuke. Bakale rugi tembe mburine, uga sengsara ing akhirate. Uga sengsara ing akhirate. Kematian iku kaya gapura, kabeh manungsa bakale teka. Sawuse mati mbutuhke kriya, kriya swarga utawa neraka. Kriya swarga utawa neraka. Kriya swarga lamun Allah ridho, lamun ora ridho kriya neraka. Mung loro iku kanggo manungsa, pikir kang jero kanggo awakira. Pikir kang jero kanggo awakira. Wong mlebu kubur gak nggawa sangu, kaya nyabrang laut gak nganggo prau. Iku dawuhe sahabat Nabi Abu Bakar, Khalifah Nabi. Abu Bakar, Khalifah Nabi. Yahya bin Mu'ad andhawuhake, wong kang berakal telu wernane. Wong kang ninggal donya nomor sijine, sadurunge ditinggal donyane. Sadurunge ditinggal donyane. Wong kang bangun kubur nomor lorone, sadurunge mlebu ing kuburane. Wong kang gawe ridho ing pangerane, wong iku kang nomor telune. Wong iku kang nomor telune. Sapa kang nulung wong kang wis seda kanthi maca Quran, uga ngugakno Allah bakal paring mlebu swarga. Dawuhe Nabi panutan kita. Dawuhe Nabi panutan kita. Siksane mayit
iku dilereni lamun wong kang urip padha ndongakne. Para sedulur ayo ngeyakini merga iku dawuhe Nabi, merga iku dawuhe Nabi. Wonten ing hadis qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqi wal mutaghawwis yang tadiru dakwatan talhaquhu min abin wa ummin wa akhin wa sadiqin fa idza laqiqathu kanat akhaba ilaihi minad dunya wa ma fiha wa innahu azza wa jalla ayadkhilu ala ahli al-qubur min du'ai ahli al-ard amsalal jibal wa in hadiyatal akhiyai ilal amwatil istighfaru lahum. Akhrajahu al-Baihaqi radhiyallahu anhu. Makaten matur nuwun.